Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi mawi barakah. Bala kadek alif kaya pakulane kaum Fir'aun. Waladina wong akeh min qablihim kang tetep ing dalem sedurunge alif Fir'aun. Kafaru padha mufuri sapa alif Fir'aun bi ayatillahi kelan pira-pira ayate Allah. Fakhoda mongko nyiksa ing alif Fir'aun. Fakhoda mongko nyiksa ing alif Fir'aun sapa Allah Gusti Allah bidunubihim sebab pira-pira dosane alif Fir'aun. Inna Allah sunni Allah kawiyun iku datang kuat sadidul ikobi turnemen seksa. Kelakuane wong kafir iku kaya kelakuane kaum Fir'aun lan wong kafir sedurunge. Nek sedurunge kaum Fir'aun ana kaum Nabi Nuh, ana kaum Nabi Lut. Mulane teng mriki dinisbake tengene kelakuan-kelakuane wong biyen sadurunge. Kadang bi al-Fir'aun wal ladzina min qablihim kafaru bi ayatillahi faqadahumullahu bi dzunubihim. Dhewe ngupure ayat Allah kang akhire disiksa dening Allah sebab dosane. Ana sing nang petake Jibril, ana sing dibereki gunung, ana sing dikerno air bah. Ngerti yo Allah iku pengeran kang kuat laksanake apa kang dikersake turnemen sesa. Mane kangge ngeten iki aja nganti awake dhewe iku duweni mental kados napa ya Kang? Dadi mental wong-wong sing sadurunge awak dhewe. Lan pun genah itu nalika akhir awak dhewe maca Fatihah sajenge salat. Nggih. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niku pun genah. Mulai bentuk pengangan awak dhewe nalika akhir maca Fatihah. Kadung jenengan kados jenengan paring nikmat dhateng tiyang-tiyang ingkang sampun ngrumi kula Gusti. Sanes tiyang-tiyang ingkang sami sasa. Tidak penak ampun. Begini kumare repot jenengan kok ngapal apa ngangen-ngangen artine Fatihah ku terlalu berat. Ya luwih berat dinanding obat sertu sadang. Ya lho soalnya yang ngomong pasir sertu sadang lu sampean kan ijeling rambut ijeling rekan saling ngene sampean wis semua. Pokoknya ini rekan sani gitu. Jadi Ibnu Abbas jawab artinya iki ayat itu ngene kaum Fir'aun itu padha nyakinake yen Musa alaihi salam ku nabi Allah nanging padha ngurake akhire disiksa dening Allah. Yakin betul bahwa Nabi Musa itu panci nabi Gusti Gusti Allah ning akhire ingkang nggih guru wis sing paling ketok nyoto
jeblok ini kewekdal Nabi Musa uzlah tengene gunung Tur nggih wanas ramah nggih mari kangge napa iki nindak amaliyah aja sok yes wong niku sehingga di antara jenengan niku akhire do kondo. Lah aku maca ayat kok sila potek kondo wong iki. Aku wis maca ayat tak waca soalé apa? Iku urusan karo pengiran. Niku leres ora kok tapi Gusti Allah nurunke tenggene bumi iki nurunke ngedurke sing jenenge khalifah sehingga kanthi kasunyatan sing ono Bani Israil sekolah nalika ditinggal Nabi ne akhire Malik tinggal sehingga kita karo sing jenenge Musa Samir motor ku lumrah wis jaman ngono apa mawon wis ana lakon ngoten niku nggih ana lakon balik nggih sampai lakon wayang balik yo ono tenggene Ramayana yo ana lakon Anggodo balik berarti wala rejo yakin denger duwe lagi iman karena apa? Karena orang kuat karena tujuan padahal hakiki ini segala sesuatu mau dijelaskan dini Allah lumantar corona Nabi lumantar para utusan. Jadi kalau Fir'aun itu padha yakinake yen Musa alaihi salam ku nabine Allah nanging padha ngoro sehingga kaum Jabbar niku nalika akhire dijabra kalau Nabi Musa sampai iki nabi iki pengiran sampean mesti menang wis aku tak temu-temu wae kan nggih sehingga akhirnya kalau goroke terhadap Nabi ini Nabi Musa Bani Israil disiksa dening Allah siksa Bani Israil itu sangat lama sekali suwe jadi ono tumo, ono kodok, macam-macam sampai ini lali lumrah keton yang menungso semoga ngabir pekak padha yakinake yen Muhammad iku nabi Allah nanging kok padha ngurake ora gelem iman akhire nyiksa wong kafir Mekah ana ing perang Badar. Mane cerita teng ayat pinten niku korban konggone pihak kafir Mekah nalika perang Badar sing tatune tatu gaman mati tatu gaman niku mau wong pira sing akeh tatu kaya keneng solder karo sakniki nah cara bayangane wong sing ali seneng pelem nggih kaya keneng rekak gunung nggih tau maca yo ora tau ngono ae bodo tau nek ngaji aran jadi manisane Allah malah wong kang duweni jadi manisane Allah malah wong kang duweni hak disiksa iku tetep lumaku yen ora ana pengapurane Allah nanging kabeh iku maksane ditemtokke ing ngersane Allah gak ora nggih dadi kak nopo iki uga
Lah bentuk salah mongso itu salah satu nopo leh titikan utawa tondo. Nggih, nek ana goncange alam. Nggih. Jadilah jenengan dadi wong Islam tanah Jawa ku aman damai sentosa. Nggih. Nggih. Najano keamanan kono wau mboten kok krana peh jenengan do ngapal saleh boten niku ki pacimurni nugrahane pengiran. Tapi lumakune nuga krana jenengan do gelem ngabekti gelem sedo tengene ngersane Gusti Allah. Lah nalika akhir kapan muli? Ya kapan muli? Diguncang bencana kono-kono ya mungkin mana wonten mriku itu ada sesuatu yang menyebabkan terjadinya bala sehingga mereka lantas pantas ditinggal dening Allah. Allah menika rapi awak dhewe dilala nggih sejen bandung rumaos kula nggih wangger dipun terselenggara majelis taklim ngredungi kaya nggih nek teng mriki ra ono teng mriku teng mriku boten teng mriku yo ono sehingga nanya kok pantes nek wong fuceng gandum iku digawe selamat dening Gusti Allah ora di terak banjir bandang nek kuwi diterak banjir bandang mawon yo gampang luweh-luweh ora kok ya tanah itu dibelumbangi diambil sampai tak tahu mikir itu lagu goblok kowe oh main sampean itu wis pinggir Tegal jeru-jeru sisan kemungkinan rubuh itu sangat besar dijoli Pak Mono sing tengah ana gawe sing ombo lah bodoh kok iki ya Jan ngono tengah wae jadi kaget dasare jaga mes masjid kan itu susuni gitu ya mana ya karena apa di hati gini buku tengah nek pinggir nek Gusti Allah ngersake kedunan balak niku tetep mudhun balak nek Gusti Allah niku gadah sunnah jenis sunnah iya kan ya wong iki ora nakal kok tak balak iku gak pantes. Mane kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh innallaha la yuhlil zalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu rawahu Syaikhan wa Tirmidzi min hadis Musa radhiyallahu anhu. Nek hadis ini Syaikhan berarti rawi Bukhari Muslim. Nek muttafaqan nek berarti kabeh ulama ahli hadis wis bersepakat. Sing diantara kula ini jangan sekolah iku diantara tapi paling rajin jelek. Rabbana ya Rabbana ya Karim